Nyawang kuwi jajal. Wah. Malah masuk. Allah nek Simbah kerjane apa? Bos buah tapi atlet nyinden. Atlet. Alit. Kembung piye? Apa kok Duwe kembung? ilmu laduni. Weh, ilmu ladune ki apa? Mboten ngertos. Aku ora mbayangno besok nek dewasa. Upama wis omah duwe bojo, ayo Pak ndanggake Pak. Ayo. Ndane uga ayenge iki. Piye wong yo jenenge sekolah. 5.000 gaya sampean. Modar ora. Kono soalnya sing diberkahi sing wedok-wedok tok kok. Sing lanang ora modele kono. Lah iki sampean ki jajal-jajalan. Ki jajal-jajalan. Wong urip jajal-jajalan. Mangkane dhek ngene-ngene ya Ya Mas ya. ngene, nek kowe piye? Jan aku ya lemes Mas, aku ngene-ngene. Kok malah mengarep kaya pitik. Jogja, Solo, Denpasar, Bandung kuwi pilihanmu kok Jogja, aku ngerti. Amplopmu sik tak gawa lho. Weh. Ngap. Ngeten lho Bu. Kula gur Gojek. Mboten kok sok kula ya iso. Iki wis tau leren nduk gareng sitok iki. Wah, ngono ya. Alhamdulillah ndek iki barang ya rek kae ngono tanggapan mayang barang. Ngareng. Hei, Mboten sah diumumke. Mboten sah diumumke. Lah ngopo to? Engko ndak dadi pesainge jenengan. Pesaing ngopo? Lah nek aku iso mayang ngopiai kene do ngerti engko jenengan mboten payu rene. Apa raimu ki apik ning lek dalang. Rumangsane nek mukum melinti, wong Nganjuk iki wis kepati atine ning Anom Dwija Kangko Dwija Laras Indonesia. Tidak mau berpindah ke dalang lain kecuali lebih murah. Lho. Lah kok kecuali mboten ukara-pekara ukuran larang utawa murah niku ukurane teng perasaan kok Pak. Nek rasane tresno lah mbok larango dibayar wong seneng. Iya, heeh. Murah kaya ngopo nek ora seneng ya tetep golek sing seneng. Iya, Lah nek kan nek iso nek sing ketok nyejob jenengan kok gak iso, lah engko tak nyangane aku. Weh. Saja nek promosi temenanan. Lah kowe ndek ngindalang ya nganggo lakonku. Lah yo ben kaya jenengan. Ning bake angel. Iya toh. Ayo, saiki aku tak takon. Ndagel karo ndalang angel ndi? Dalang. Ayo. Estu kok Pak. Kula ngakoni dhewe. Mula nek wayangan kok dinyang kebangetan sing ngenyang. Oh ngono. Estu Bu, kok omah wis tak toto ndarik-ndarik aku arep suluk iki, iringane tak gawe iki engko sabetane ngene. Wah, kok omah wis tak toto. Bareng teko donge gawe Lali kabeh. calok Pak. Ilang ya. Mas, ini ya ora dadi ngopo, minangka pamecut semangat. Ngarep piye kangen. Oh iya. Tombo kangen. Alhamdulillah. Kula nggih ngakoni arep dikaya ngopo kula saged ngeten iki nggih lantaran panjenengan estu kula ngakoni lahir batin. Pertama nggih teng Nganjuk. Ya. Masya Allah, gur perkara jumangkah nika Dil. Ya, perkara suluk kae to. Nggih. Wong kene kangen suluk kok sik tangi. Lah, so jumangkah wong kene kangen suwi ra suluk kuwi wae. Sentro ya. Kaya dielek. Ya. Suwi ra metu kuwi. Ning mengkene apik kula sumben kula ya. Jumangkah anggro sesumbar lindu bumi gonjang kanjeng kumaludo kati kutur ketno omo pengkang colonidi mbak lume mbak banyune kumambang Pomo sing dalang kowe terus nonton kowe suluk kuwi. Penontone teko dalange kocluk wis mulai. Apa enek suluk kok terus dandut barang iki lho. Itulah hasanah budaya. Oh ngono. Khas isi Purwodadi ngoten niku Pak. Isi apa? Sing nonton ora bakal mulai. Lah sebabe? Malah nonton.
kok aneh yo. Wah, iki cocok iki untuk mencari khasanah baru. Wah iya. Nek jira culuk cuma kanggo sumber lindu bumi gonjing penonton malah wis tahu suluk kuwi wae to kanggo yo suluk liyan kok gak enek to. Mesti malah ngono. Oh iya. Gaya baru lho, Pak. Oh iya. Harus ada kreasi ben penonton kuwi penasaran. Enek ora kreasi liyane kuwi? Urung enek. Urung enek ya. Saja nek ngomong kemaki kudu berkreasi. Oh, kreasi ngursi tae. Blende terusan. Nggih, alhamdulillah saged sowan sambang silaturahmi ngaturaken gunging panuwun katur pepunden kula Pak Suyoto. Ingkang sampun nimbali kula alhamdulillah berkah barokah. Niki wau ujubipun mitoni putu tedak siten. Tedak siten. Pitung sasinan keng wayahipun. Mula wong biyen ki ngendika yen wis dadi simbah ki gur karek angon wayah. Oh iya. Angon wayah kuwi karepe dipérang dadi loro, sing sepisan wayah iso diartekke putu, tegese gur karek momong putu. Nek anak wis sok-sok tresnane malah wis luntur mergo enek putune. Betul. Nggih ta Pak? Iya. Biyen ki tresno karo anak kuwi ora enek sing ngungkuli, ning nek wis metu putune, ganti ning putune. Kuwi angon wayah sing sepisan, angon wayah sing ping pindho ya kuwi kon angon wektu mergo simbah tegese wis mungkur anggone kewajibane ngoyak donya gur karek ngoyak besuke. Wektune apa ya 5 perkara nglakoni sembahyang utawa salat yen Islam. Nek upama agama liya ya anut kapitayane dhewe. Ngono nek ra aku ra tak critakno wong kene kuwi. Kuwi ngilmu dhuwur kok pro dadi. Lah nek gur ya cacah iki urung giduk, Pak. Ya alhamdulillah tujune piyai kene petuk kula dadi sada paham. Sajake kaya pini sepuh ngono to kowe iki. Lho, omonganmu kaya dene wong omongan ninggal weling ngono. Rek padake ninggal tegese aja diukur sepira umur tuwa nome ning diukur sepira to kebijaksanaannya dalam berbicara. Kuwi bener kuwi tak akoni. Nek wong ngomong kuwi aja didelok kuwi sing ngomong sapa ning ngrungokno apa sing diomongke. Rak ngono to karepmu? Ya urung mesti. Urung mesti to, Pak. Aja perkara sapa sing ngomong. Sing ngomong sapa ku ya penting. Nuwun kowe nyalahne wong Jawa nek kowe ncerika karo apa sing dadi omong aku. Ora iso. Wong Jawa kae kondhot cetha kaya sing tak aturke ana ngarep. Pripun panjenengan? Nek enek wong ngomong ya to, aja mok tonton sing ngomong kuwi sapa, ning ngrungokno apa sing diomongke. Kuwi wong Jawa. Iya ning nek saiki wis gak berlaku. Kowe iso nglar iso gulung lho. Alah lahir batin. Lek kowe nyalahne perkara kuwi benere piye? Contoh nggih. Ya. Contoh jenengan ngendika karo warga masyarakat pundi niki mau jenenge? Tok dadap. Nganjuk. Nganjuk ya. Warga masyarakat Nganjuk pajak medun apa ya digugu? Ora mungkin beda nek sing ngendika Pak Prabowo. Masyarakat Nganjuk pajak medun tepuk tangan. Beda. Aja kok disang sapa sing ngomong, aja disang kok apa omongane. Ya sing disang sapa sing ngomong ki sapa penting. Omongane jenengan karo Pak Prabowo ya beda no. Mosok kok perkara omongane tok ya ora mesti no. Jenengan omongane padha plek karo Pak Prabowo ya beda. Iya, diampun iki goblokmu tak aku bengi iki. Oh, walah ngono kuwi lho. Wong diarani dewasa ki ora perkara umure, Pak. Ini juga dipakai. Oh, iya. Jenengan perlu ngangsu kawruh kathah kalih kula. Nggih, Pak. Sesuk sowan mungkin tak wejang kathah lah. Oh, iya. Nggih. Mau wejang ya ora apa-apa. Ning melu diluk aku karo aku ya. Nang pundi? Ning mburi kelir kene. Ngopi. Tak setrum cangkemmu. Wong kok merine pol nek kalih kula. Ora kenek ngoten niku, rejekine wong dhewe-dhewe. Iya, Apa jenenge nasibe wong dhewe-dhewe. Dilalah nasibku apik jenengan nasibe kok kurang apik. Aja meri karo nasibe kula. Ya. Nek sementara ini kan nasibe jenengan kan kurang apik to, Pak. Kok ngerti toh? Aku mongko bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa dengan posisi sekarang ini saya sangat bersyukur dan saya nikmati dan saya sadari saya menjadi dalang sing ditresnani wong pirang-pirang. Oke, dalang sing pengen kaya aku urung iso kelakon. Iki tak anggap aku ki wis mulya yekti dadi srana syukurku marang purbaning Gusti. Rungokno gobokmu. Kuwi nek perkara dalang aku ra maido. Aku sing cita budui lho. Apa? Ketoke gagah gedhe dhuwur. Wis ora iso ngalor, Mas. Pak, maksudnya ini Pak, apa sih? Kesehatan itu dijaga. Jadi jangan sampai
terulang kembali. Jadi harus dijaga ben tetap stamina fit. Rak ngoten to Bu Dwi? Nggih. Aku ngerti arah omonganmu ngerti kok. Pripun? Aku dikira ora iso apa-apa. Sesuk bojomu gone ning nggonku. Bojomu gone ning nggonku. Wong bojoku ora lara kok. Ora lara mosok arep dipijet. Ora dipijet. Lah kowe nyepelekne karo aku. Rumangsane apa dikira cara setrum ki apa ora nyetrum kenceng ngono apa? Oh. Jek bakoh no rumangsamu piye. Oh, gak perlu servis. Ora. Aku nek nuwun sewu, kula niku nek kalih Pak Kangko nek teng dhuwur panggung nggih lok-lokan ngeten iki. Kaya wong tukaran. Nek teng ngisor gak akur kok, Bu. Dadi cangkemmu ki lho, ning dhuwur ya akur, ning ngisor ya ora akur. Lah akur malah ora dadi. Lah mula niku. Alhamdulillah saged sambang silaturahmi warga Nganjuk niku rasane bombong estu kok Pak. Wis pokoke Nganjuk ki ora enek penonton sing sehebat Nganjuk niku ora enek. Pokoke tepuk tangan untuk Nganjuk. Penontonnya akeh luar biasa. Kalau mau jagungan teng transit mriku. Nggih kalih warga wau jagungan. Weh, Mas, jenengan kok ajeng dandani dadi apa ora ngoten? Oh, penasaran ki entuk to takon. Penasaran. Urung tak uruh rupamu asli to. Nggih. Ya Allah, Bu, mosok pangkling kula. Pangkling saya semua kula sing garing. Masya Allah, Mas jajak to nggih. Lah nek ora dandani baguse kaya Gus Ikdam ngono mengki. Warga yalah ya apik menang ngono. Ning mboten sah gak apa-apa, Bu. Aku nek bagus malah gak enek sing bayar. Ya, kayak Gus ya. Gus kula niku. Gus Samsudin. Ora kena ngoten niku to. Derek ndedonga kagem ingkang dislameti utawa sing dipahargyan Mas sinten wae? Vano, celukane Vano. Mas Vano. Semoga-moga dewasanipun saged dados putra ingkang piguna tumrap nusa bangsa lan agama, mikul dhuwur mendhem jero drajating ngasepuh, kabul besok cita-citane, dadi wong sing misuwur tetep tumindak becik. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nek tembange Jawa kae lagune momong. Apa kuwi? Weh. Mosok lagu momong ora paham jenengan. Sing di lagu ki akeh lho. Khusus go nek bocah cilik kuwi ditembangno lagune momong. Ndajak nembang sing ndi? Tak kudange bocah manis, aja mung pijer nangis. Yen dituturi sing wasis, pinter maca, pinter nulis. Mosok gak paham. Duh, tak kudange duh anakku, aja mung pijer nesu. Yen dituturi bapak ibu, besok gedhe manggih rahayu. Tak kudange duh anake sing bagus dhewe, aja mung pijer dolanane sing sregep sinaune, besok gedhe kabul cita-citane. Donga wong biyen nganggo lembang. Ngoten niku lho. Mergo wong biyen karo saiki beda. Nek wong biyen niku ora perkara lafale donga ning digedhekno tirakate. Mula wong biyen nek ngendika apa ala-ala kuwata ning karepe rak la haula wala quwata. Ora perkara lafale ning mergo tirakate gedhe nyatane mandi. Wong biyen niku nek bocah cilik kok sawanen nangis kejur tengah wengi ora gelem mari, kuwi cukup di apa kae leletno dalane ngono lho, Pak. Kuwi mari ya. Digemboki ngerti maksudmu? Digemboki karo mboke. Heeh, dileleti. Ora dong ki takono aku ngerti. Mane aku ya duwe anak tau digemboki mboke. Anakku si Tata sing wedok sing ndek nyinden kuwi cilikane lak Puwanas. Aku ngerti. Jadi aku ya kudu guyu. Hubungane ki apa aku ngono to? Olah ndondok amune panas jajal tak anu nguwe. Hubungane ki lho apa aku yo. Aja nyepelekno, jane ora enek hubungane. Iya kok. Ning gandeng wantring ati tegese wis kadung percaya karo Gusti Allah, nyatane yo mari. Iya. Ngono lho bareng lakon tenan niku. Anakku rewel nangis ora karuan, yo ngono ya ibuke. Terus lak. Lah aku yo saking bocah kok gak gelem meneng, tak pondong. Weh kok ambune ngene aku ngono. Iki opo to Bu aku ngono. Lah aku ora roh jalarane kok. Oh iya. Bareng dicitani terus anakku tak serone jak dhewe aku ngono. Nih yo
nek gandeng diniati rasa percaya alhamdulillah nyatane mari. Wong mbiyen iki upama bocah cilik kok tukul mlenting terus pecah dadi borok, nek wong mbiyen ora usah goleki obat. Banyu sing arep dienggo ngedusi bocahe dicos karo mawa. Engko terus bocah didusi sesuk garing mari mergo percaya. Bocah kok keringetan buntut dung mlenting abang-abang banyu godokan sing arep dienggo adus kuwi diweki kayu apa jenenge kae kayu Pastuba Mulya. Kayu secang. Oh kayu secang. Mari mergo ya. rasa yakine karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bocah cilik kok gomen ngiler terus kuwi mbiyen dicegatke wong angon kon ngidoni. Mari kok hinggilani ya rekake didoni sithik wae aja nganti sing ijo kae ya. Ah iya. Yo sing lho ning kandeng percaya mari ngoten. Enek ta sing percaya anu kuwi kena penyakit apa kae kulit ki lho anu engko kon ngidoni begenggek ngono mari enek to. Enek to ngono kuwi. Herpes. Repote kuwi nek njaluk tulung. Tulung piye? Misal nek bocah kok herpes mosok buduhi nyulun tulung idoni Bu gandeng jenengan mosok ya arep ngono yo. Wae lek njaluk tulung mulo saiki wis gak payu niku. Oh iya. Kon ngidoni wong angon. Diganti nggih. Ngono. Biyen kuwi jaman biyen saiki wis gak entuk. Iya, wong Jawa ki hebate ya ngono. Kuwi dudu perkara lek ngleleti dan lain sebagainya. Nek dongane ibu nang Gusti Allah diturunke menyang anak. Ki lho, mergo dongane ibu ki jalur langit ya to. Nggih. Bukan masalah ngleleti kuwi mau dudu masalah kuwi ya to. Masalah dongane wong tuwa sing tulus nyang anak kuwi mau. Lah tunggal dini kaya nek adat lumpia warga Nganjuk kira sedekah bumi wayangan ngoten niku ben ngilangi ama ben nekake tanduran. Jane ora kok perkara wayangane ning percayane warga gelem lek-lekan bareng ndonga diamini dadi siji. Mandi rak ngoten to, Pak. Iki lagi aku tepuk tangan kanggo kowe, luar biasa. Kumpul aku yahono ya ini mosok gak paham jenengan. Perlu banyak belajar dari saya. Iya, Cuk. Nggih ngoten niku Kak. Mau kon belajar ae. Nggih. Niki dawuh kados pundi? Nggih, menika enek anak wedok yang juga dikersakne kelawan njenengan Pak Yoto Subuh Saekem. Nggih. Nduk Kimora dulu engko gek nduk Lintang sing cilik didhisekke. Nggih, siap. Diaturi jumeneng ya. Ya. Kumak Pang Pak yo. Nduk Kimora jumeneng. Ndi mingke digolekne sing wis muni, ayo coba. Ya. Alhamdulillah. Dalu Pak Dalan. Sugeng dalu Nduk Cahayu. Saiki terus ada peningkatan. Ije sawang. Dhisik ketemu pisan ki dandane ora patek patut. Terus sing kedua dadi patut, saiki luar biasa. Ketok lek pipine dikai abang-abang kaya bar keponcrotan caos dadi. Wih, astagfirullah. Nek abang teng pipi jenenge apa no? Abang blas. Oh, baskom. Blas on kok baskom. Blas on. Blas on. Blas on. Kuwi pemerah ben ketok apa ya ketok menyala ngono lho. Nduk Kimora. Nggih. Kenalan karo Om Gareng. Salim Masya Allah, salim karo Om. Masya Allah. Ya kok cilikane bojoku ya ngene iki. Alah. Masya Allah. Wis tau roh-roh Nduk Kim karo Gareng iki kan Gareng akeh banget to. Sampun ndelok teng YouTube. Sampun ndelok teng YouTube. Nggih. Raine sae napa mboten? Ra pantes didelok e. Ora pantes didelok jare. Mau bapak nderek ora, Nduk? Nggih. Hah? Nggih. Oh, pomo ra melu tak ada isak kowe mojane. Wong petuk pisan kok ra pantes didelok.
Minta maaf sih. Nggih, matur suwun. Wong cah cilik iki omong kuwi sesuai karo apa sing ditonton jujur kok. Ngono lho. Kayak nyawang yoga-yoga lak ganteng-ganteng. Nggih, ganteng-ganteng karo sampeyane. Heeh. Nyawang kuwi jajal. Wah. Malah masuk. Bocah iki modele kendel modele. Kendal. Lho tak wedeni malah geni medeni iki. Sik Pak Dalang. Napa piye. Sampean melek ondang. Iki Maksudnya meremo. merem. Lah kok panggah melek Pak Dalang? Heeh. Ini namanya make up. Tata rias dadi mripate digawe ngene iki. Dadine aku merem malah ketok melek. Oh Ya iya. jajal coba kowe. Yo melek. Melek. Lah iki melek to. Oh, terah sipit to kowe. Ora omong kok. Nggih. Mbak Kimora. Nama lengkap siapa Cahayu? Faradiba. Kimora. Azra. Kurnia. Wis niku tok. Masya Allah. Mbuh lali no aku jeneng mudawane orang jamak. Sing gampang diapali ya Kimura ngono wis. Kimura Wong sak Indonesia wis mulai kenal. Masya Allah. Kelas pinten? Pitepangan karo warga Nganjuk. Kelas piro Cahayu? Kelas 4. 4 SMP SD kok SD. Nggih. Kelas Masya Allah wis pinter nembang. Sing marai nembang sapa? Sing marai nembang iku bapak kali mbah kula. Bapak kali mbah. Nggih. Bapak asmane sinten? Untung. Nganggo Pak mosok nyeluk pakane kok nyeluk adine. Untung. Yo nganggo Pak Untung. Nggih, Pak Untung. Lah, bapak kerjane apa kok iso marai nembang? Kerjane apa? Kenek bis? Pedagang buah. Pedagang buah ki iso nembang? Nggih no. Masya Allah. Nek simbah kerjane apa? Bos buah tapi atlet nyinden. Atlet. Atlet. Sindene koyo bal-balan rek atlet. Simbah kuwi bos buah ning Alit nyinden. Alit. Piye Pak? Ket alit nyinden ngono lho. Oke. Ket cilik nyinden. Masya Allah. Terus ya ora apa-apa karo bocah sing sabar ya Allah. Wis pinter sekolah ya. Heeh, wis iso nembang. Saiki sekolah ya pinter sekolah. Nggih. Oke, coba tak bedheki upama ping loro piro nok? Pengi apa? Kali. Mosok piyai kene ping mosok gak enek Pak kata-kata ping ngono. Enek ta? 2 kali 2. Nah, ngono aku lagi paham. Galae ora jamak. 2 kali 2 4. Masya Allah. 4 kali 2 Mau duduhi no. 4 kali 2 8. pinter cah kelas 4 SD. Jenengan Pak? Apa? 24 ping selawe ping rolas. Angel. Lah ya Allah. 2 kali 2 2 kali 2 4. 24 ping selawe ping rolas. Alah buka kalkulator. Ngono kok ngaku dalang kondang. Ngono sepele kok ya ra iso. Sik. Kowe iso gelar kudu iso nggulung. Ya tuh ra iso. Ndek 2 kali 2 berapa? 4. Ya, 2 kali 4. 2 kali 4 nggih. 8. 8. Reng. 70 ping 50 dikurangi 5 ditambah 135 piro? Akeh banget. Ya ampun. Ngono kok ngaku dalang kondang pisan. Ping-pingan kok ndedak golek kalkulator. Upama bakulan ndak yo gampang rugi. Layak ya ono ya ini kulaan wayang kok rugi terus. Nembang apa, Dok? Nembang apa Cahayu? Pangkurinoso. Piyuh. Wah, kowe pangkur sing paling tak senengi ya kuwi. Nggih. Mergo kuwi karyane almarhumah Bu Sri Supatmi. Leres. Nggih. Jajah, tak pengen krungu. Iki setiap melu aku, Nggih. kuwi sing ditembangke mesti beda. Luar biasa. Ya Allah. Lah kula niku Oh, duwe niku. apa kembung piye? Apa kok Duwe ilmu laduni. Weh, ilmu ladune iki apa?
mboten ngertos. Iso apa ora iso nglakoni ilmu ladune kuwi tanpa belajar iso. Nggih. Ladune wis saka tembung ilat idu geni. Dadi sak pangucape digugu wong akeh. Jajal ngidu. Oh iya Mas nembang jajal nembang. Maju sithik kene. Masya Allah. Lah dadak gebres barang. Matur to, Nduk, pilek to, Nduk. Mboten nggih. Suara kula telas. Telas. Nganti kok entek. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Nggih. Heeh. Gaya kula nggih. Kowe gayamu ya. Nganggo gaya dhewe. Oh, duwe cengkok khusus. Ya. Bismillah sik. Rina saya rasa Tepuk tangan, Masya Allah. Caklas papat. Mongko iki suarane entek lho. Biasane orang ngene iki lho. Oh, malah langkung Luwih cumengkang suarane. Masya Ning ora apa-apa, tak maklumin, Nduk. Mergo kowe ora tau leren kok. larise ora jamah. Ayo, olah ger suara entek ngono nembang ati gulumu ki munggah medun. Kaya bapak ibumu kalu mangan kayamu to, Nduk. Ger. Nano. Sik Pak Kakos kedap tak ceke dhisik kok gelungane bakoh men to. Lah ngapa? Oh, lah nganggo paku rolas. Ya ora apa-apa, bakoh aman kita nggo. Aman. Nduk. Jenengan lagi nembang ngenteni. Langsung enek wong transfer 500.000 nggo sampean. Mosok Pak Dalang. Tenan iki lho. Saka Pak Muklasaan gitu. Sugeng dalu Pak Dalang derek wungon nitip kagem Kimura 500.000. Ini 500.000 nggih. Nggih, matur suwun nggih Pak Muklas Saat. Saan. Nggih. Bu, kayak ono 500, Bu. Aku ora nggo dhuwit iki. Nggih. Lah duwite ditransfer lho Pak De dadi. Alah alasan. Lah ngopo? Wong lanang ketok gagah nek metu rawani nggo dhuwit ya kuwi. Duwike kalah karo sing wedok, Pak. Kene ya ngono. Kene ya alah padha. Wong ya teko. Wonge ya teko. 500.000. Hitung sik nduk ngurek kepotong admin ya. Ayo hitung sik. Sing ndek wingi bayar sampean tekan Semarang lho, Nduk. Oh. Kelingan mboten? Pak Muklasaan. Nggih. Iki tresno banget karo sampean. Bener to 500.000 nggih? Aduh, jan. Lagek rong bait wis 500.000. Aku ndek iki 4 lagu nok blas ge nek sing aweh. Tuwekan yo apa? Ya nasibe wong dhewe-dhewe ya. Bener nggih. Aku ya ora meri. Ya. Apik tenan saiki.
ekspresi dan penekanannya jelas. Cah ajaib temenanan, Nduk. Tenan. Iya. Iki cetok ketok nek nalika kowe ning jero weteng kae kerep dikirimi mic karo bapakmu. Suarane apik. Nun sewu Pak Kangko. Apa? Jek bocah cilik urung paham mik aja ditambah-tambahi. Ngono dhek meneng ae ora enek ekspresi. Oh iya. Jarat dong dhek. Yo. Ya, terus Nduk, aja diganggu ki apik tenan suarane. Yen wos rina enggal ratri sliramu tanolya ada resnani lahir dene kok getak iki bayangno besok nek dewasa upama wis omah duwe bojo ayo Pak ndanggake Pak ayo ndane gayenge iki ora dong kuwi sing lang lagi itik-itik ayo Pak nah sampeyan sakjane nyapu to ora apa-apa iki ku ngabarke kok no iki citane iki enek Pak guru arep ngulang sekolah kowe itu seneng ayo Pak ndang diulang sekolah Pak ngono lho mosok gak paham sih alah lali ta we ayo tekan ndi kuwi kula langgami angenteni mawon. Oh, angenteni. Iki mah wis entek, Pak. Wis entek kok iki mau. Wis bar kowe sing ora ngerti tembang reng. Oh genah bocahe pun telas kok kowe ora mudeng. Lah saking kepenakane lho, Pak. Ngantek ra krasa nek bar. Kene ya ngono. Nduk, Kim. Nggih, napa? Kok Pak Kangko 100. Matur suwun nggih. Pak Kangko emang ganteng kok. Pokoknya sing ngekei duit ganteng ya. Nggih. Sing ora ngekei duit berarti elek. Elek nggih. Elek kayak ketoke. Contohe nggih niki. Heeh. Tapi kok lak wis ngekei duit tak lokne ganteng nggih Pak. Ya oke. Nun sewu Cahayu. Nggih. Kelas 4 SD. Nggih. Nek sekolah sangune pinten? 5.000. 5.000. Soale dompete om iki dhewe-dhewe sing kene khusus 5.000, sing kene khusus 100. Mau rak 5.000 ya. Arep piye wong yo jenenge sekolah. 5.000 en gaya sampean. Modar ora kowe. Aku mau rak takok, nek sekolah sangune piro? 5.000. Lah nek wis diweki 5.000 ya wis cukup to. Ya wis. Tapi lak aku ngelokne elek setengah nggih. Oh berarti jek setengah ya? Nggih. Ya tak tambahi 10. Ah, susuki 5.000? Piye lho maksudnya? Kan elek setengah 5.000. Nek 10 berarti kan pas to, bagus to. Ayo susu 5.000. Ah, ya. Lho, ngawur rek. Apa? 100 lho. Oh, 100 keto to. Gak kena dihapusi modele. Ki cilike ya ora mosok dagelan kondang nyangoni kok 10.000 paling ora ya 100. Lho, enek 2.000. Kleru. Duitku ki ndi to jane iki kok gak enek iki. Omonge 100 ning kene. Yo Pak Kangko, gak nggowo. Silai sik Pak 100 Pak. Silai sik. Iya. Sepurane nok aku mau yo asine nggowo akeh keri. Ya tak sangoni ya. Ya, suwun ganteng nggih. Tase.
Ketemu ganteng ya kok kelangan 100. Ora murah kelangan sing kelangan aku kok. Yo ben. Iki karyane Mbah Mantep almarhum. Nggih. Nanoneno, nanonanong. Oh, tak balekno 100 kilo 52 100 sak anakane nyo. Nyilah sedilik ngono nganaki. Layak ndang sugih. Apa? Nyilah lagi 2 detik kok nganaki. Dek Kim. Ya iki, siap. Matur suwun. Dari siapa ini? Dari Pak Gareng itu. Suwun ya. Mosok gur suwun tok. Heeh. Mosok gak dikathuki Om Ganteng. Matur nuwun. Om Ganteng yo ngono to yo. Mbak niki nyapa ya? Nyoteng kowe ngono lho arep nggih. Matur nuwun Om Ganteng ngono. Matur nuwun wong ganteng. Oke tos. Alah tong ganteng pindho kok 200. Beh. Ya, langgam sike ya, Nok. Nggih. Nanoneno. Yuk. Aku nganten ngitakan. Yo. Mirana, terima kasih. Sak tembang rung rampung. Nggih. Ki mau pendapatane bersih nang dhuwur panggung wis 800.000. 500 Pak Muklasaan, 200 aku, 100 kowe. Nggih. Ya ta, luar biasa. Sing tuwek-tuwek kalah lho. Tuwek-tuwek iso wengi muput ing 250 lho. Heh? Heeh. Iki? Iya. Lek melu dalang kae lho. Apike ngene iki 250. Melu aku nduk tak boyo 50 ya. 200 sih. Mboten ora mungkin nderek Pak Kangko. No, alhamdulillah disyukuri kuwi rezekining Gusti Allah lumantar kebisanmu lan kebecikanmu. Ning ku nek balik ora usah teko amplop neh lho ya. Wis kuwi minangka bayarane. Pinter cah pinter ya. Aja ngapusi amplope dhewe. Heh? Amplope dhewe sing bayar sing kagungan dalem. Engko sing ngurus. Oh ngene nggih Pak Dalang nyangoni dhewe amplope dhewe. Ya, bener. Cah iki angel apusane modele kok. Oh sing di omah mbayar kok macane Pak Yoto. Karepku iki kan ya tak urusane aku. Engko jenengan ndang bubuk istirahat. Engko hitung-hitungan tak kalih bapak kalih kula mawon. Iya. Mesake ya. Cah cilik nggo dhuwit kakean nek ilang kok. Ya. Yo, nandun Mas.
Kowe iki senggak obo-obo ora ngabah kancane kok. Nanong ya. Klidang Masya Allah, Masya Luar Allah. biasa. Ayo dah. Luar biasa. Iki ana pamundhut kok diaturke karo Nduk Lintang Kairo ya Mas. Sendika. Ora kuwes lagon lila kalian ninggal katresnan menika pamundhut saking Mbak Warti. Lagu niki kula tujuaken kagem masyarakat dusun Tuk Dadak. Nggih. Wonten artanipun 200.000 nggih, matur sembah nuwun. Ya. Lan aku wis izin karo sing ngagungan dalem Mas Gareng. Pripun? Pokoke nek aku kudu nguyuh, aku langsung medun. Nggih. Mergo ndek iki bar diseneni karo dokter aku. Pripun? Ora entuk ngempet nguyuh. Engko ndak lukake ora mari-mari. Oh nggih. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten kulawan sedaya para pamirsa sedaya nggih. Menika tasih tahap penyembuhan. Oh ngono ya, heeh. Wingi lekas mari dienggo wayangan ana Semarang. Pomo koreng iki lekas garing dienggo ngempet nguyuh sak jam langsung moncek meneh, Nduk. Oh iya, ya, heeh. Jare larangane kuwi, heeh, nggo ndok wajem siji angka loro ora entuk ngempet nguyuh sing kesuwen. Wah, ngono. Ya. Nduk Lintang Kairo wis mulai menganjak remaja, menginjak ya. Diaturi supaya berdiri. Ya, Mari berdiri, yuk. Lintang Kairo, yuk. Iki gandeng lawake. Kowe sing menang murbolan mahasiswa karo Nduk Lintang. Sugeng dalu selamat malam Om Gareng Jajak. Sugeng dalu Cahayu bagus ora? Hah? Bagus ora? Ora krungu Mas? Bagus ora iki bagus ora? Kok ora Ora. Ora, pokoke ora ngekeki dhuwit 100 ora bagus ya, Kang. Nah, padha. Aku padha karo adik iki moral lho, Mas. Walah. Aku ya masih kecil lho, Mas. Ora kono ora kene anggere cah wedok sing dilumpuh kok gur duwe. Kene ya ngono. Lho uang itu segalanya ya, Mas. Hah, jan ranggenah. Duit DUIT artinya apa kuwi? Doa, usaha, takwa, iman. Iman Wale. takwa. Wale, Mas. Doa, usaha, iman dan takwa. Wong urip kuwi nek diimbangi karo ndonga, tetep berusaha menjalankan rutinitas, iman kepada Allah Subhanahu wa taala dan takwa atas segala pemberiannya, insyaallah hidup akan berkah tur barokah. Nah, jan pinter ya Mas, meletek ya Mas ya. Aku anggere pethuk kowe ngono kuwi ana. Piye? Meletik aku. Bintang tamu ngene iki lho, Pak. Apa? Upama tanduran brambang ngono wis wani ditebasno. Nggih to. Lah nek iki urung tukul isine blas kok. Tapi kecil-kecil cabai rawit loh Mas. Aku dulu ya kayak adik ki Mora sama. Iki ngrembug brambang kok teko cabai iki lha apa? Wong kene iki tandurane brambang. Nggonku Lombok soalnya. Oh nggonmu layak kok pedes. Cahayu. Iki biyen cilikane ya kaya Mbak Kimora kuwi. Iya, tapi aku kecil. Nderekne bapak nggih bapak. Niko kelas 3 SD nggih. Kelas 3 SD, heeh. Nggih, Ya ning sami. Kediri ngono.
Saiki kok saiki kelas piro ta, Nduk? Kelas 3 SMA. Masa Allah, 3 SMA. Berarti wis berapa puluh tahun yang lalu Iya. berarti. Nek kelas 3 SD saiki berarti kelas 12 berarti 9 tahun yang lalu. Hah? 9 tahun yang lalu. 9 tahun. Pokoknya udah lama banget, Mas. Sopo? Tahun 2019 nih kok nggih Bapak nggih. Iya, aku ya lali, anggere duwit entek lali aku tak. Janji seniman kok nderekke Pak Kangko mesti karirnya langsung melejit no. Nggih, bener sekali. Nyotone ya koyo jenengan koyo Dik Kimura. Iya. Engko muga-muga aku ya iso. Kono soalnya sing diberkahi sing wedok-wedok tok kok. Sing lanang ora modele kono. Lagi sampean nggih jajal-jajalan. Nggih jajal-jajalan. Wong urip jajal-jajalan. Imut. Oleh lintangmu ning ngono, takonono. Kowe gelem tak jajal piye? Tegese tak jajal suarane ngono lho. Moh, Tak jajal suarane apik apa ora karo ki mau banter endi ngono karo gak. ki ora. Aku nek jajal gak kuwi kok. Apa? Liyane. Wah, Joget. joget. Karo ngene. Bisa ora? Sing keren. Sing Ini, piye Mas? sing- Yo. Aku ya iso nganu iki golek mbek adik. Heeh. Mangkan adik ngene-ngene ya Iya, Mas ya. ngene. Nek kowe piye? Jan aku ya lemes Mas, aku ngene-ngene. Kok malah mengarep kaya pitik tukung ngono lho. Nggih, sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Dari salim rumiyin. Jan kangen sangat kula kali jenengan, Pak. Iya, iya Cahayu. Bapak yo melu seneng, bapak yo melu bunga saiki sudah beranjak dewasa dan wis tekani ngendi-ngendi leh musaba, nguri-nguri budaya. Kan sesuk bengi iki lho cek karo sampean meneh. Nggih, alhamdulillah. Nggih, nggih. Saged ben dinten kepanggih panjenengan kula niku adem sangat. Lah nggih. Remen sangat. Niku sampean ngerti ora sebabe apa kok sampean melu aku sebabe apa ngerti ora? Napa? Mergo enek duwite, Nduk. Dadi nek ora enek duwite nggih bayar sampean apa? Heeh, mergo enek sing ngersake. Ya mergo sih tresnane. mergo tresno. Nek ra tresno ra mung ditimbali. Niki wonten dawuh pamunduting tembang wonten apa? Jaluk bawa sik engko perkara tembange Oh, ditimbakne. ngaten. Lila. Oke, siap. Ini tinggal katresnan wis diaturke Nduk. Opalika mau. Cih. Bawa apa terserah pelok Nduk, Cahayu aja tido-tido. Oh nggih. Monggo arep bawa apa terserah. Oh nggih. Asmara Dana Semarangan mboten napa-napa, Pak. Wah, boleh, boleh. Aku jane arep ngomong Asmara Dono Semarang ngono. Malah mau disiki ya, Nduk. Alan jenengan no. Mandek-mandekno ben ketoke kaya ngerti sadurunge winarah. Setahun kas masuk kuliah. Masuk kuliah. Kuliahnya nanti Nduk. Isi, Dok, isi. Purwodadi. Oh ngarang. Isi iki ya, Solo. ya. Purwodadi enek. Ora enek Mas ya. Isi itu Solo terus mana lagi Bapak? Jogja, Jogja, Bandung, Bandung, Denpasar. Denpasar. Masalah banyak ya Pak nggih? Banyak. Kita enek di antara Jogja, Solo, Denpasar, Bandung kuwi pilihanmu kok Jogja, aku ngerti. Mboten Pak kula pengen kabeh jane. Oh, pengen sedaya. Nggih, dadi seminggu pisan seminggu niku bolak-balik ngoten lho Pak lek saged. Pak. Oh, ora apa-apa mau menuntut ilmu iki tanpa batas kok. Nggih. Coba As Morondono. Ya, Semarangan. Aja turu. Iki yo banter kaya bledek suarane. Ya, Kediri ki omboh angger mak pecetet sinden kok apik iki lho gumunku ki Kediri. Iya ta? Nggih. Ngerti ora? Ngerti-ngerti kok Kediri. Kediri pertama kali sapa? Sing cilik Mega Mbak almarhumah. Mega. Oh, nggih, almarhum menika. Mbak Mega. Metu Niken Salindri Niken. saka Kediri. Metu Lintang Kairo. Masya Allah. Metu Menika Kimura. Nduk Kimura. Sing rodok Adik senior Kimura. kae Prigel kae ya Kediri. Kediri. Mbak Prigel nggih dari kecil nggih Pak nggih. Dari kecil Prigel kae. Mbok Kediri ki pomo gelem ya wong kuwi ning jero papringan diogrok-ogrok kuwi metu brangkang-brangkang metu sindene. Ana wong kok Saking kae sinden saka Kediri. Luar biasa banter tenan suarane. Ayo saya ombo saya banter Nduk. Ayo. Hah? Saya ombo pengalaman. Suarane Mas, pengalamane. Ya. Sampeyan ki aja salah paham ket mau salah paham terus iki piye to Ora Mas? salah paham wong dalange nyat ngeres kok. Wong lek Victor yo ngono kuwi ya Tang ya. Lah nggih. Pikiran kotor. Alah nek aku guru pikirane tok jenengan lho. Luwih dari itu. Piye? Kok nganu dalange iki sampeyan ki lho Mas? Dalange ora disanjahi Pak Dokter to. Pripun? Aja ngempet pipis. Kuwi perkarane sepele kok nok. Piye?
tau nguyuh sak nggon-nggon. Lo itu sakit Mas, gak boleh diempet kalau kayak gitu. Yo mergo jalarane. Nanti nambah sakit, ha? Jalarane mbiyen kuwi nguyuh sak nggon-nggon. Sakarepmu cangkemmu rek. Iya. Iya, Nduk. Iki yo Ponorogo yo enek sinden hebat metu luar biasa Mas Gareng. Sinten, Pak? Lucy Brahman. Tak kira lek sinden cilik lo Mas. Biyen tau cilik saya wis gede. Mami Lucy. Biyen kuwi dadi penyanyi dangdut ya, Nok. Dalam? Nom-nomane penyanyi dangdut. Oh, gitu. Nek joget ngene nggih ancak-ancak. Ning Berkah Ria, Pasar Malam. Neng apa Mas? Pasar Malam Berkah Ria. Jogete gini. Saiki wis Ngebor. nek kowe gak usah ngebor, ngene wae. Protol ki ngebor. Nyangking bokor Wis semeleh nek nembang ora mung trima nembang ning wis dirasakne sing ngrungokne ya klebu ning rasa luar biasa. Ras. Alhamdulillah. Jos. Isi ya. Isi sandang kelawan pangan Yes. ya iku bagian nipun Wiyaga krungu suarane Lintang langsung meneng cep rokok diselehke mergo ngantuk. ngantuk ya Mas ya. Ngematke gali-gali suarane. Suara iso apik, enak. Mas Gogo. Go. Suarane Lintang karo suarane Wanda apa endi? Nah, Sing mbok tekoki pendukung tetap kok. Lah kok liyane kono. fans berat ya Mas Ya ya. pendukung tetap kok. Heeh. Aku tau mlebu kamare fotone Wanda ki tau emplek-emplek ning. Lah bengi iki ditembaki karo bedil banyu kene cerot. Mosok ya segitunya to, Go. Ngomong ya. Arep muni ayo dah. Jane lho. Yo wong senengi dhewe-dhewe carane. Kencana katon wingko. Betul. Nggih. Apa kuwi artine? Iya. Wong melek sabarna rimo
Tibane apa, Nduk? Lek ninggal katrenan wis diaturke, ki ana sing nyuwun lila. Kawan menika ingkang ugi wonten ingkang nyuwun lagon saking Mas Tulus Cikarang Negara Angin. Oh nggih. Terus iki di monitor juga kali Mas Tarno Tania Jaya. Nderek monitor nyuwun lagu Podang Kuning karmanipun Mas Tarno. Oh nggih. Nggih. Siap mangke dipun pinangkani nggih, Pak. Nggih, saking Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta, pokoke tekan esuk ngebyar Mas Kangko, matur sembah nuwun. Nderek nyimak Mas Kangko saka Mas Joko Kedung Malang Papar Kediri, matur sembah nuwun. Ugi Waalaikumsalam nggih kula nderek mirsani pagelaran kulit sedalu natas wonten lokasi matur suwun saking Pilang Bangung Girejo. Bagor Nganjuk Jawa Timur sembah nuwun. Nah, wis manut apa sing arep tak aturke Nduk Lintang? Ana Podang Kuning, ana Negara Angin, ana Lila. Lila mawon, Bapak. Lila? Oh nggih. Campur sari nggih? Nggih. Ya, ayo Mas campur sari pun. Nah, Lila katur panjenengane Mbak Warti pamundhutipun kagem sedaya masyarakat wonten ing Tok Dadap. Oh nggih, sugeng midhangetaken Lila Lintang Kairo. Yuk. Lintang Kairo. Aja legasi Nduk Lintang. Nggih, Bapak. Iki lah minangkani pamundhut saka Mbak Warti. Ibu Warti. Nggih, nyuwun lagu kalih ninggal katresnan kula sampun dipun aturaken Nduk Okva. Mbak Okva. Lilone jenengan, lah iki menehi dhuwit 200. Nah, supaya adil sing 100 awakmu, sing 100 Okva. Oh, nggih siap. Nah, Matur aku- sembah nuwun. Heeh, karo dhuwit ora Mbak matek Okva? aku, Nduk. Heeh, diparingi Mbak Okva. Gelem ora? Mau ya wis. Yo. 100. Terima kasih Ibu sinten wau Bapak? Bu Warti. Ibu Warti terima kasih berarti menika ningali datang live streaming nggih. Nggih, anu wonten mriki. Oh wonten mriki. Langsung teng mriki. Ingkang pundi Ibu Warti? Iki lho, Nok, iki lho. Ning ndi to? Iki lho. Aja kemeroh lho sampean Mas. Iki lho. Oh kuwi Bu kuwi. Oh, iya, Ding. Matane. Piye to jane iki? Ngawur. Oh ya bener kuwi mau. Wis digambari melek. Ya to, wis dipacaki melek kaya jek panggara ketok iki. Ya Mas aku kok. Terima kasih Ibu Warti nggih. Berkah barokah. Lha kene tanggung jawab ngene iki, Reng. Pripun? Mergo njaluk lagu menehi dhuwit, lah sing lakoni dudu dalange, sing lakoni sinden ya dikekne sindene. Nah, luar biasa Bapak. Matur sembah nuwun. Aja malak-malak nek kowe pas dalang nuke sawer dipek dhewe aja. Oh piye jane? Lah, sawer aku tak pek dhewe wong nggo nutupi bayarane cacah kurang. Ya paling tanggapmu sithik banget ngono to, Reng. Lho, 7,5 niku komplit gamelan wayang. Lek Oh. ting 7,5 kula. Oh, tukang tambel berarti ya Mas ya? 7,5 Pak, kapan mah ditangkap teng Nganjuk, Pak. Sak terope panggunge son, gelem 7,5. Tak golekne pasaran le. Tenan lho iki sampean ngomongnya 7,5 lho Mang ya. Tenan kok 7,5. Kuwi aku komplit ya nggo gamelan, ya nggo panjak, nggo sinden. Ning anu modele print-printan kok Pak ngene iki. Cetak-cetakan. Nek Oh, piye jane? timbang mbok promosike mbok tekek rak pun to Pak jenengan iso. Ayo karo Kimora, ayo loro bintang dari Kediri, ayo. Wis jan ngene iki kabeh nyangoni aku ora nyangoni ya ora penak lho Mas. Yo ngono. Tak balekne maneh iki mau. Iya, Dek, terima kasih ya. Nek pancen Seneng bintang lho. di nek pancen bintang diklumpukke bintang saka Purwodadi Pak, kondang wit cilik Pak. Sapa? Mbak Jongpe iki. Iki cilikane pun kondang lho niki. Kondang apa? Wah, anggere lomba Agustusan makan kerupuk menangan kok yo. Wong edan. Oh, lomba Agustusan kok disebutke. Lah iki ana sing nyuwun lagu Podang Kuning. Podang Kuning. Kita nyanyi bareng-bareng ya, Dek ya. Kamu kelas berapa tadi? 4? 3? 4? 4 SD. Cantik. Ya coba langsung di dangdutke Mas. Iki bintang-bintang saka Kediri luar biasa pancen. Aku ngacungi jempol. Oh, ngono. Wingi kae Nduk Kimura karo Niken Salindri ya saka
Semarang. Iki gendi kimona karo Lintang Kairo. Nah, luar biasa. Bangga tenan aku karo bocah-bocah kaum milenial ning gelem tresnani ora isin geluti kelawan budayane dhewe. Wah, iya. Nggih. Yuk langsung dandut Mas. Yo. Mas Tarno Tania Jaya nggo jampi saya lagunipun Podang Kuning yuk dados. Mas Giono Siwalan Mojogedang moderator BWKD penggemar wayang Ki Dewi Jokangko nggih matur sembah nuwun. Pindan ya nok Cahayu sing sedhenok blok. Terima kasih Adik. Ayo wis ganti iki mau ya. Salim karo bapak sik. Matur nuwun sik karo bapak ya. Ya. Dalange ganti apik iki ya. Kemo sing bolone elek ke mau Dek dalange. Dalange ganti wis gak sungkem aku sesuk gak ajak. Ayo. Oke, pinter Cahayu. Oke. Terima kasih Adik Kimora. Yes. Sautar lungguh riye. Bapak arep nutukno mayang. Duduk. Aku ya lu. Iya, duduk. Oh iya. Nggih. Nuwun sewu kanca-kanca pengrawit. Iki kepengin rampung jam piro? Nek dalang mau rak senengane isukan to jam 4 to. Iki umpama bar iki terus lakon Wahyu tumurun wis kecekel no piye? Cocok ra? Iki penontonnya cocok? Beh. Gandeng wektune cepet, ayo do mbacutke lakon. Goblok. Iki mau diweling karo dalange sing dhisik mau wonge arep nampa calangan tegese arep nampa panjer iki jek rembukan ning ngisor kono perkara panjer engko kula usulke isan ya Pak ya. Oke, iki mau aku mau dipasrahi HP. Lah kok HP-ne diweki kunci sandi lae buka ya piye? Kon maca enek nawala buke. Ketemu saking Pak Tulus Cikarang ngersake Negara Angin. Ngebiar malih Pak Kangko taksih monitor saking Cikarang ngersake Negara Angin ingkang nembang Budui Mbak Wanda kalih Mbak Wiwi dipun transfer 100 nyoh engko dum 3 ben urut rata kaya dalang mau lho Pak ya modele niki ditransfer 100 niki tak silai dhuwite kula sik niki ya engko dum 3 Budui Mbak Wanda kalih Mbak Wiwi 35-an engko sing temu keri yoman 30 ngalah gak apa-apa. Ya budui 30 ae ya. Engko liyane 35. Engko didom ya. Jenenge rata ki ngono kuwi nok. Iya yo awake dhewe nyambut gawe. Pripun Bu? Nuwun sewu Ibu, jenengan manut kula, dalange kula. Ya, budui sakniki jenengan nderek kula, nggih. Nderek kula ya. Ayo jeneng sik disepoti. Niki Budui kalih Mbak Wanda kalih Mbak Wi tuplak tuplak. Wis ndek mau liyane. Yes liyane manut. Mari kemari. Mari wis mau ya. Oh liyane neh. Apa yo? Oh mentok. Ayo mentok. Siap. Yo sepoti yo. Asik. Boloku iki boloku. Budui pilujeng dalu Cahayu. Ayo sungkem sik karo Bapak Dalang. Ayo. Karo Bapak Dalang saling menghargai. Iya.
Kapan lho saliman karo sinden? Ayo sini Mbak. Mbak sini cantik ya salim sik karo Bapak Dalang. Ayo sungkem ngalap berkah ini jenenge. Iya pinter. Berarti bayari sik kudune. Nyoh 100 dum 3. Ya, aku dalang sembodo, aja padake dalang ngarep mau. Dalang ngarep mau wah medite setengah mati ya. Panda. Sini fotomu sini jila fotomu. Ayo. Nggih, Pak. Ayo salim sik no karo Pak Dalang ngalap berkah jenenge no. Ayo salim sik. Ade. Masya Allah elok. Mas Peniti. Tolong cipoke gunungan siji Mas Peniti. Iya. Iki gunungane kurang siji kene ya. Iki nek langsung ngarep nggo ngono kae lho Mas apa jenenge ngobong dupa ngoten iki lho Mas. Nggih, Pak. Dalang matane picek. Yuk panian. Oh, lah dalange sore mau to iki. Tak kira peniti. Ya, lagune anu alang-alang kumitir. Nah, lah ya negara angin iki alang-alang kumitir. sakarepmu reng. Dalang lho kula. Jenengan ning nderek kula lho. Lah kan dandanmu ora dalang, dandanmu tetep gareng. Yo Mas Dalang gareng ngoten nggih. Ngoten lho sing sopan kalih dalang niku. Jenengan ampun sembarangan. Amplopmu sik tak gawa lho. Amplopmu sik tak gawa lho. Ngap ngeten lho Bu. Kula gur gojek. Mboten mok sok kula yo. Ora iso. Tak kira jenengan mau peniti kok Pak. Ngapunten ya Pak. Dikai ati ngrogoh rempelo. Kan rogoh liyane barang kok. Monggo negara angin saking Pak Muklasaan. Monggo dipun aturaken. Monggo Cok, musikipun yuk Dwi Jelaras Indonesia. Yuk. Sembah nuwun. Mbacutke gelaring carita ya Mas Gareng. Nggih, Pak E. Banjaran Gatotkaca mung lair tekan dadi ratu. Oh ya, ngestoke dawuh. Ya. Muga Sudamala lan ilang memala saka entuk dadap. Ya, amin ya rabbal alamin.